dudu kok kayangan papan sing endah kaya dene kayangan dudu. Kakene Semar bangun kayangan ming kepengin bangun uripe para kawula sak negara Ngamarta kuwi mbane urip ana ing kayangan kebak katentreman lan kabagyan. Wis ora bakal tak jlentrehke wose kegayaning kakene Semar mau luhur lan becik. Nanging dumadakan babak anglayoni jujulan usuli. Ora kanyono-nyono rawing Siwa Ndarawati didherekake Paman Madukara. Ingkang ora trima nggone kakene Semar bakal bangun kayangan. Jebul tinemune Siwa Ndarawati didhawuhi dening Iwang Pikulun Bathara Guru supaya njugarake gegayaning kakekne Semar. Monggo sejatine kakekne Semar ora bakal biniat ngembari marang kayiwangan yo mung kepengin bangun negara Ngamarta. Uripe para kawula embane kaya urip ana ing kayiwangan. Nganti geger Siwa Ndarawati sajake wis ora melu kalawan kabejaning kakekne Semar. Klebu Paman Janaka sajake kok malah bangun miturut karo dawuh pengendikaning Siwa Ndarawati. Paman Janaka ora melu karo kabejaning kakekne Semar wis momong lawan Paman Janaka lan sak kulawargane. Dina samengko karang kadempel geger aku diutus kakekne Semar supaya mboyongi Pakde Puntadewa ndak aturi tindak rawuh ning karang kadempel. Supaya mundi pustaka Jambus Klimasada dadi sarana tentreming karang kadempel, Pakde. Jlamprong wong edan. Ora ngerti labuhane karo Semar karo Dipol. Nganti wani bakal jugarake karo Pani Semar Badranaya. Barep ana apa, Yai? Rasa dadak kakean gunung sing tanpa guna. Ayo tak gendong budal ning karang kadempel.